Niki pentas wonten dusun ndi Nduk? Kletek, Mbak. Kletek Jati geblek. Jati Geblek. Wonten daleme sinten, Nduk? Daleme Bapak Rasimin kali Ibu Lastri, Mbak. Oh, Pak Rasimin. Nggih. Mantu ya, Nduk? Mantu, Mbak. Alhamdulillah kok nanggap ketoprak siswa budaya. Alhamdulillah nggih, Mbak. Nganten kekarone tansah rukun dadi Amin. keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Muga-muga ndang bathi. Nggih. Pira Mbak kira-kira? Kok rolas apa? Kaya bal-balan. Malah apik nek akeh ya, Nduk. kakean. Nek akeh iku ben Rezekine akeh ngono, Mbak. ben rame omahe. Oh, ngono. Omah-omah mek wong loro tok ya sepi. Heeh. Kayak kowe barang ngono ku. Aku lha apa? Anak lagi siji tambahi. Papat. Aja. Pabrik wis Rejo. tutup, Pak. Lagi siji mbok tutup. Ora. Sembrono. Sosok ya, Mbak. Heeh. Sok kapan, Dek? Mbak. Iki besane cerak, Mbak. Jogja. Endi besane, Kono Nduk? njujuk saja. Sebelah kono mau. Yes. Iki gathok lho, Mbak. Iya, Nduk. Bos tebu entuk bos jagung kok. Mas Sam. Gathok Iki- tenan ya. Iki engko sawerane ya tebu karo jagung. Ora Diuncalno. apa-apa. Angger genep rong trek. Berarti ya, Mbak. Sing penting awak dhewe ngaturaken hiburan ya nak Hiburan, ya nggih. kagem sedaya tamu undangan Bapak Rasimin sak keluarga. Dalah sedaya pirsawan-pirsawati penggemar siswa budaya khususipun warga masyarakat Kletek Jati Geblek. Geblek. Nggih, Oke. Heeh, diaturi campur sarinan dangdutan Komplit. komplit aja nganti ana sing kliwatan ya nak Nggih, ya. Mbak. Iki biduane saka siswa budaya ditampilno siji-siji, Nduk. Nggih. Yuk Mbak Resti gandul-gandul. Iki kayak nom-nomane Bu Lastri iki. Masa ngene iki Iya. modele Bu Ndi lah, Lastri Bu Lastri ndek lah, nome? Cak. Aku rong buah ya ora ero. Bu, Bu Lastri. Mbok kandak-kandakno. Engko bengi ya, Bu, bentokake kok. Engko bengi yo ngimboi. Ayo monggo Mbak Resti ngaturi lagu apa sayangku? Diparingi cinta mulia nggih, Mbak. Cinta Mulia. Oke, ini spesial buat mempelai yang lagi berbahagia ya nak ya. Kanggo ngantene muga-muga tresnane koyok lagu sing dinyanyekno Mbak Resti. Heeh. Yuk monggo Mas dipun aturaken tembangipun ada Cinta Mulia. Oke. Bersama Jawara Production. Oke. GNC Audio. Streaming bos. Iya. Siswa budaya. Asik. Yo. Goyang kembali yo. Asik. Remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara. Disinari cahaya purnama, disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janji
Dari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun dan mesra. Membina rumah tangga, ramai nanti di hari tua. Cinta itu suci dan mulia, jika tak penuh dengan suhu yang mulia. Rasa cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bakal bersyukur. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Sungguh indah cita-cita mereka, semoga bahagia selama-lamanya. Goyang kembali. Sepasang remaja jatuh cinta, di bawah asuhan Dewi Asmara. Dari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta. Saling janjikan setia, hidup rukun dan mesra. Membina rumah tangga, sampai nanti di hari tua. Suci dan mulia, jika tak penuh dengan suhu yang mulia. Cinta itu bahagia, kalau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan Wah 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 wah. Cocok iki Mbak lagune. Nggo Mbak Mas Adit, heeh. Mas Adit nganteni. Nggih. Iya. Sing ngantene wedok sapa Mas? Mbak Saidah. Sama Mbak Saidah. Semoga samawah nggih Mbak. Dadi manten iku entuk seneng ning aja seneng dadi manten. Kok ngono Mbak? Iya, seneng dadi manten kok ora bolak-balik. Iya. Pisan wae kanggo selawase ya Alah Mbak. pisane kapok aku Dik. Lho lah Kapok. kok iso kapok? Eh, Biayane kakean apa piye? iya, bar aku utangku pirang-pirang. Aja ngono ga. Kok iso Nek wong kene ya beda karo Beda. wilayahku. Heeh. Beda. Ning Nek wong kene kene ketok. ngitungi badine. Kerukun Mbak. Ning pancen tenan kerukunane wong Klathek iki luar biasa. Oh, tenan Wis wis ada tanding tenan lho, Mbak. Wis muga-muga tansah rukun terus nggih Bapak Nggih, Ibu nggih. amin, heeh, Mbak. Heeh. Ya nyambut gawe ya kerukunan itu ya penting ya Penting, nak nggih, ya. heeh. Oke, sayangku dilanjut Dilanjut. kembali. Oke, Mbak. Sebelum ada permintaan karena masih ditunggu. Nah. Dan selalu menunggu. Mergo isih sibuk engko. Heeh. Ya, biduan berikutnya dari Siswa Budaya kita tampilkan kembali Adela. Ayo maju Adela. Nak. Ayo nyanyi apa Mbak Adela, monggo. Ya turi permata hati. Permata Hati. Oh. Lagune kok penak-penak ngene ya, Nduk. Iki kanggo ngantene sahdu tenan iki. Mau Cinta Mulia. Iki ya khusus ngantene neh Permata Hati. Oh. Wis. Yuk monggo dipenaturaken yuk Mas yuk. Sugeng siang ibu-ibu. Nah, iki lho mbah-mbahku yang di kanan panggung. Hah? Mbah Jarpi. Mbah Jarpi monggo. Kenal aku. Mbah Jarpi.
sebuah budaya asli. Kerja bareng GMC Audio. Kau selalu kutunggu walaupun hati lelah menunggu. Di sini
ada permintaan. Nggih. Mutiara hidupku, Bahtera cinta. Apa iki? Tertanda. Tertanda yang punya gawe, Bapak Rasimin, Dala Ibu Sulastri. Nah, dan juga nganten Mas Adit dan juga Sauda. Jenenge Sauda ngantene wit. Nggih. Apik ya. Mbak. Sauda. Kayak Madam Arab. Ya keturunan no, Mbak. Iya. Menawa. Iya kan Nabi Adam kok. Karo Nabi karo Hawa dan Oke, Adam. dilanjut kembali Oke, Ndak. Mbak. Nek Mutiara hidupku iki lagu apa tadi? Aku Ngerti yo barang? ora roh. Mas Yuli ki jalukane yo aneh-aneh kok cak. Bahtera cinta diaturke Oke. ya nak ya. Nggih. Sing roh iki lho. Nyanyi Siapa dhewe. sing nyanyi? Siapa Mas sing Adit? nyanyi? Yuli. Oh Mas Yuli. Masa Yuli iso nyanyi? Balik. Ayo Mas Yuli nyanyi apa ora iki? Pasrah ndekne wis ora iso mikir lagu. Wong Yuli kita, ngeterno kok mbok kok nyanyi. Ngombak asone Ya ketumplak. iya. Ayo Ya Mbak. monggo Bahtera cinta satu tembang dikasih dipenuhi ya. Oke. Oke, siapa sing ngaturke nak? Mbak Mia. Apa Mbak Sinta? Mbak Vina. Bahtera Oh, ya, cinta. Mbak Vina ya. Oke, monggo. Satu persembahan spesial buat Mas Adit dan juga Mbak Sauda. Mbak. Satu permintaan ada Bahtera cinta. Digoyang kembali bersama Siswa Budaya. Ada juga GNC Audio. Live streaming bersama Jawara Production. Beredar sang bumi mengitari matahari. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah walau dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan ku dipakai harapan. Yuk. Goyangnya. Terima kasih. Asik. Ayo Mas Yuli goyang yang bersama istrinya. Orang bojone. Mas aku bojone. Maaf ya Mbak. Oh dia jenengan. Badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita-cita. Beredar sang bumi mengitari
takkan merubah haluan cita-cita. Asik. Cintaku yang dalam dirimu, padamu nakoda, ku dambakan cinta. Bahagiaku kepulang bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari. Melangkahkan waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah, baur dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan bumi pantai Nyuwun kasunyatan. Napa Mas? Gubuk asmara. Kasunyatan oke. Mbakku tadi minta lagu Denok. Ah nggih. Hmm. Denok mengke diaturi. Wis diaturi kabeh ya Nak ya. Nggih, Mbak. Wis Denok Lebih diaturi meriah. dhisik ya. Denok riyen. Spesial buat mbakku. Nah, wong wedok mbok lawan. Lawan. Mas ora Nek wong lanang ngono mbok kanteni jeglem. sabaran ya, Mbak. Yuk monggo dipun aturi Mas. Satu tembang Denok spesial buat Mbak sapa nduk asmane? Ya lali ibuke sapa lek ah. Kowe tanggane kok iso lali. Ya dipanggil kembali bidu wanita berikutnya. Siapa ya? Mbak Dian. Masih bersama siswa budaya. Ada GNC Audio. Jawara Production. Sayangku sing bagus dhewe purun apa bakal tak usahane ibarate saisi bumi nggo kowe sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal muter bungaku nembus kekayangan krungu suaramu suara tangismu ora bakal cukup lautan nasi ukir indah ayumu kaya widodari mungkin iso antek awunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku sing tenang ojo kuwatir sayangku ning kowe ra iso disetir ora bakal muter asik ojo kuwatir sayangku ning
ada Denok sudah terpenuhi. Buat ibu-ibu wau, Ah. sampun katuran. Dalam sayang. Pacar temanku Aku. dari kiri panggung. Oke, ditunggu sayang nanti dipenuhi ya. Pacar temanku. Ya ini kok wis metu. Ayo wong panas-panas kok yo. Diaturi kasunyatan, Dek. Kasunyatan nggih, Ya, Mbak. spesial tadi permintaan saking Mas Senteng mriki. Mas Juli. Oh, Mas Yuli. Yuli kok njaluk terus ta? Goben, mumpung ono kesempatan. Ben seneng-seneng ya, Mbak. Heeh. Dek sunate ora ditanggap menawa kok. Masa iya? Aku rong ning kene. Oke. Diaturi ya. Iya diaturi, Nduk. Nggih. Bersama bidu wanita dari Siswa Budaya kita tampilkan kembali. Monggo yuk dipanggil ada Rahma Kurnia. Yo. Ora gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya. Goyang kembali. Asik. Ora gampang nompo lelakon iki, aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni, nompo kasunyatane tresno kowe sumanding wong liya.
nyuwun lagu nduk. Pripun, Mbak? Requeste nagih janji. Mbak Sila iku nagih janjine sapa, Mbak? Aku dikon ngapal, Mbak Sila. Aja lali lho ya, Mbak Sila. Iya. Kuatire nek gak disebut. Iya. Disebut tadi. Wis nggo memeriahkan kok daleme Pak Adit tok ya, Mbak. Iya, lha jane ya cek keluarga ya, Nak ya. Keluarga besar iki, Mbak. Oke. Dilanjut kembali Oke. permintaan demi permintaan. Apa iki mau sing durung katuran? Enten gubuk asmara. Oke, Terus diaturi. niku wau. Terus nagih Nagih janji. janji. Ah. Pacar temanku. Pacar Komplit. temanku juga Ah. ada. Oke. Diaturin gubuk Gubuk asmara asmara dhisik ya, iya, Nak Mbak. ya. Ah. Ya Mbak Feni Soraya, aturi Dek lagune spesial permintaan dari yang di depan iki mau Nggih. saka Mas Yuli iki mau Mas lho. Yuli, nggih. Heeh, mbah sapa sing nyuwun lewate Mas Yuli. Mas Yuli terus pokoknya. Dadi perantara pokoknya Pak dina Kawi iki. juga hadir loh, Mbak. Oh, Pak Kawi saking Tambak Romo. Tambak Romo. Heeh, Mas Boy juga hadir, monggo. Ya kembali lagi bersama Siswa Budaya. Sinarengan Jeung Feni Soraya, satu tembang Gubuk Asmoro. Siswa Budaya. Ya. Aku kelingan
mampir ning gubuke Feni kok adem. Adem, Mbak. Wis ora ana bolongane blas buntu pet. Iya permintaan dok ada nagih janji ya sak menika dipun aturaken. Heeh, kok ya kepenak kabeh ngene Lagune lagune. nggih cocok karo kahanane ya, Mbak. Heeh, muga-muga ndadekno ayem tentreme keluargane Bapak Resmin ya nak ya. Nggih. Dalah Ibu Sulastri. Sulastri, heeh, mugi ya sak bubare nimbali siswa budaya pinaringan selamat seger kewarasan. Amin. Ayem tentrem rezekine barokah. Amin, nggih, Monggo Mbak. dipun aturaken ya. Kanggo ibuke Sila. Sing banter Mbak ben anu wae. Sila. Ben ora ngantuk Arendo. Bu Sila ben ora ngantuk. Sapa ngerti sampe nek digawe nanggap siswa ya Mak ya. Ah, sapa ngerti ora ana sing ngerti ngono. Ora ana sing nyangka ya, Mbak. Ora ono sing ngerti. Sampeyan nek ngunduh jagung, heeh. Nek Sila ulang tahun. Nek buta tenaga ngunduh jagung, Lho Bu. piye lek kok bakon meneng wong iki duwe lambe are. Nek duwe lambe omongan. Iya. Lah sumur ana lambene ora omongan. Lho yo beda. Kekamban iku. Iya. Digoyang kembali bersama siswa budaya JNC Audio Jawara Production. Kelingan rikala urip bebarengan bunga susah kabeh ra dadi alangan senadyan sendino mangan sepisan ati seneng anggone urip bebrayan nanging saiki uripmu wis mulya banjur lali rikala jaman semono mangan enak turu penak kerja penak banjur lali marang aku sing rumat anak Mas Dodo. Tega tenan sliramu marang awakku mbok tinggal lunga suwe apa dayaku saiki tak sing dadi janjimu lali aku ojo lali anakmu. Anakmu saiki wis katon gedhe dingin nyuwun pirsa sapa to ramane udan tangis atiku saya nelongso jero batinku saya mbok sia-sia. Yo, digoyang kembali bersama siswa budaya. Goyang kembali ya. Asik. JNC Audio Jawara Production. Asik. Goyang yo. Ayo Mas. Ayo. Yo pancen wis suwe anggonku lunga nggonku urip adu nasib ana kutha aku ninggal anak bojo lan wong tuwa urip ning desa tansah keloro-loro saiki uripku wis mati
wis lali jroning ati mung tansah ana sliramu luwe-luwe dadi sumpah jroning atiku Rasa sayang. pancen wis dadi sumpah jroning atiku yen durung bisa keturutan karepku aku ora bakal lali mring wekasanmu sing tak jaluk sabar ngenteni tekanku yen anakmu takon sapa papae kabeh ngono wis ana benere kandhanono papah isih nyambut gawe nggo mulyake anakmu kelawan kowe Iya papa. nggo mulyake anakmu kelawan kowe Iya papa. Terima kasih Papa. Iya pak. Papa merantau di Jakarta sebagai apa? Kuli bangunan. Loh kan tanggane orang ngerti sepenting kan ngundange papa ngono. Papa di Jakarta mengumpulkan Rosok. botol teh gendul. Papa jangan gitu. Kaget aku bareng nih. Papa. Oh, bapak ngono lho. Pancene wong taune ya tahun 2026 ya Nak ya. Nggih, Beda wis karo beda jamane jaman. Nggih, Mbak. cilikanku cilikanmu. Heeh. Dhisik nek aku muni mama ngono walah tanggaku yang geruduk lek. Saiki yo tapa Umum saiki. Mbak. Mama ning ndi Nduk? Tandur. Papa ning ndi? Ngarit. Dedi golok jagung. Nek dhewe kan pae. Ya, pancene wis beda jaman ya Nak ya. Nggih, Mbak. Oke, dilanjut lagi Nak. Tinggal satu, Mbak. Tinggal satu permintaan sing durung katuran. pacar temanku. Pacar temanku. Oke. Siap, Mas Lisin? Yuk langsung aja dikasih dipenuhi. Yuk Mbak Dias. Bisa? Mbak Sinta. Iya. Iya, Oh Mbak ya. Sinta aja. Ayo Mbak Oke. ya. Yuk dikasih spesial buat yang di sebelah kiri panggung ya. Yang punya pacar temanku. Aku ndiknya tak ganjel malah sisean. Aku nganggo sakarin Nduk. Mutiara hidupku iso. Mutiara. Iya, mangga. Iso kok. Syukur lah. Kaget aku. Tiarap. Mas aku mang metu apa ngono kuase ta. Goyang kembali bersama All Artis Siswa Budaya. Ada GMC Audio, Jawara Production dan juga ada DJ Charlie. Kita main sama-sama. Ojing together All Artis Siswa Budaya. Woyo. Coba maju, ada Feni Soraya. Yo, inilah dia Feni Soraya. Joget sih, dari joget cepet ah. Yo. Asik. Dilanjut ya, ada Mia Ananda. Ayo biduan SMP semuanya tampil ya. Ayo sampai bawah Mbak Mia. Ayo. Dilanjut kembali ada Gita Gutawawa. Ayo goyang Mbak Gita. Asik. Yuk.
Siswa Budaya. Masih bersama DJ Charlie. Yo. Diam curi-curi waktu dengan si dia pacar temanku. Yo. Aku diam-diam menjalin hubungan dengan si dia selingkuhanku. Jangan sampai ketahuan kalau aku berkencan dengan pacar temanku cumbu-cumbu gitu. Jangan sampai ketahuan kalau aku bersuka bermain-main cinta cumbu-cumbu gitu. Tapi ku tak peduli andainya dia tahu. Yang penting aku happy dengan pacar temanku. Jawara Production. Coba kasih goyang yo. Ayo Mbak Rahma sama Mbak Vivi coba maju. Yo. Goyang sayang. Yo. Oh oh. Iya. Asik. Siswa budaya. All artis siswa budaya maju semuanya yo. Yo. Tangannya di atas semua. Su ho ho. DNC Audio. Jawara Production. Kita main bareng bersama DJ Charlie. Yo. Ojek dong kita siswa budaya. Iya, oh, iya. Ayo pecinta musik horak, silakan merapat maju ke depan semuanya yo. Iya. meriah sekali. Ya mak, ojo khawatir nek kari. Yo mak. Wong ki apa tuku es batu kok. Iyalah, tak kira mang gegem duwe arep melu nyawer. Mbah,
Pintake niki mau reok ngono, Mbak. Reak Ponorogo. Oke, heeh. Ayo diaturi Reak Ponorogo. Sing durung nyanyi sapa, Nduk? Mbak Mia. Oh iya, ya. Monggo. Yuk Mas, spesial buat tuan rumah, buat Bapak Rasmin Dala, Ibu Sulastri dan juga segenap keluarga yang hadir di sini ya. Pionaturi tembangipun Reok Ponorogo. Yuk. Siswa budaya. Oh ya,
dan atraksi. Iki adegan berbahaya tidak untuk ditiru. Kalau yang tidak punya skill, nanti kalau tidak bisa meniru malah Anda rugi sendiri. Monggo Mbak. Podang kuning, nggih. Yo, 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 yo. Adegan berbahaya. Jangan asal meniru. Nanti kalau jatuh Anda sendiri yang rugi. Jangan karena topik trending Anda terus meniru. Kuning geblak, geledak, bahaya. Sik yo, tak suwuke sik. Cikal bakal desa kletek. Iwang-iwang ana, Mbah. Putum lagi nyambut gawe, Mbah. Hey, ha, hey, yo yo. Hey ah hey. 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 Yo. Ayo. Hey. Yo. Eh. Ya. Yo. Hey. Hey ah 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 hey. Yo. Yo. Hey ah. Hey ah. Yo. Yo. Hey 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 hey. Hey ah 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 hey. Yo, yo, yo. Ya Allah, muga-muga Pak Rosmen beko njaluk digendong Dias ya Allah. Pak Rosmen ora gelem beko njaluk digendong Dias ya. Ayo nduk. Ho ho. Iya. Ayo dibales. Mbak Rahma, ayo. Ayo dibales, dibales. Yo, yo. Oh, iya. Desi, Desinta. Yo, yo, yo. Ngadeg tenanan aku mulai aja ditekokan. Alah, alah, alah. Lah wong bingkule ya ditekok
Kok kaya iklan ae lah. Iya. Loh. Iki jarae rek normal loh. Wis normal tenan. Ayo Mas, wis Mas. Monggo monggo Ndara. Alon-alon.